mbekteni oncate sukma lan raga, raga ninggal sukma, sukma ninggal raga ingkang sampun lepas parane, ninggalaken sanak pamili ingkang tasih wonten alam donya mugi saged tatak tutuk tabah lan tawakal. Terus apem, nggih, apem niku kangge mbekteni Siti Luka Jana Luka ngeduk lemah natasaya. Sedaya niku nyuwun ampunan dhumateng ngarsanipun Gusti Allah. Sedaya kangge ngempalaken jasadipun almarhum sinten ingkang ingkang ninggalaken sanak pamili niku wau sageta jembar kubure padang margine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampean malih, Mas. Nggih, Mbah Sulian. Nggih, wonten napa pawartosipun panjenengan seger waras nggih. Wilujeng sak wangsule. Niki tasik suasana dinten riyaya kula mbok menawi wonten kalepatan anggen kula matur napa mawon pas waktu damel-damel video kali panjenengan nika. Nggih memang rada dangu kula mboten sowan mriki. Iki kula ngaturaken apa niku sugenging pangapunten Mbah nggih. Nggih, sami-sami kula semanten ugi kula manungsa lumrah titah sawatah. Senaosa kula mbok bilih wonten klinta-klintune dhumateng panjenengan, wonten perembakan kula kan mboten nyekecakaken dhumateng manah panjenengan, kula nyuwunaken pakunten mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya dipun lebur dinten riyatin dosa kula saha panjenengan sedaya. Kula namung ndongaken dhumateng panjenengan mugi-mugi sampean sageta atut runtut anggenipun bebrayatan gampang gangsar pados rejeki sak tindak lakune kula saha panjenengan sageta kajangkung wonten ing dinten riyatin angsala barokah nikmat sak tindak lakune kula saha panjenengan kaseka kajangkung dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Manggi ana lega rayu slamet saking kersane Allah. Nggih niki anu Mbah. Nggih. Niki kula teng mriki wonten badhe wonten perlu malih niki saking kanca-kanca niki sami badhe tanglet perkawis orang meninggal. Nah niku kan nggih. Napa nggih istilahnya wonten dinten ingkang dipun peringati. Nggih. 3 harinya, 7 harinya, 40 harinya, terus 100 dintenipun. Nggih. Kali sewon-sewon nggih ngoten nggih balik tiyang Jawi nggih. Nggih. Nah, niku napa nggih istilahnya haul nggih Mbak nggih. Nggih, kebiasaan lek tiyang Jawi niku pancen wonten peringatan-peringatan ingkang kados mekaten karanten sedaya niku nggih titahe Gusti, nggih wangsul dhumateng ngarsane Gusti nggih. Ingkang wonten alam donya niku sing jelas niku nggih namung saged ngintun donga. Dados kadilantaran kawilujengan kados ngoten niku wau wonten syariat-syariat budaya Jawi niku nggih ditamelaken bubur rampen niku warni-warni ngoten lho. Tapi lek tasih ninggal geblak sepindah niku wonten bubur rampen niku nggih kanthi wonten rakit asan tumpeng bungkur, wonten rakit asan napa niku apem kali jajan robo-robo. Lajeng diwaosaken surat Yasin saha kalimat tahlil niku mungguing tiyang muslim tapi nggih bersangkutan kali tiyang budaya Jawi. Lah tumpeng bungkur niku tujuanipun niku mbekteni oncate sukma lan raga, raga ninggal sukma, sukma ninggal raga ingkang sampun lepas parane, ninggalaken sanak pamili ingkang tasih wonten alam donya mugi saged tatak tutuk tabah lan tawakal. Terus apem, nggih, apem niku kangge mbekteni Siti Luka Jana Luka ngeduk lemah natasaya. Sedaya niku nyuwun ampunan dhumateng ngarsanipun Gusti Allah. Sedaya kangge ngempalaken jasadipun
almarhum sinten ingkang ninggalaken sanak pamili niku wau saged jembar kubure padang margine ngoten lho. Niku sing nalika ninggal ditamelaken uberampen kados mekaten. Maksudnya uberampen niku ambengan berkat niku wau nggih Pak. Nggih. Kadang kan wonten tiyang kematian kan kula sering derek tahlilan diundang ngoten niku kan wonten nggih berkat niku sak warni-warni, wonten ingkung, wonten napa niku namine sego suci niku sing pripun maksudnya sego suci niku nggih wonten malih niku wonten uberampen kangge uberampene tiyang ninggal niku pancene wonten sing diarani sekul suci ulam sari niku kangge caos hormat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa sak putra ugi sekabatipun ingkang kasebat Abu Bakar, Umar, Utsman lan Sayyidina Ali. Lah sedaya niku nggih dipun kintun donga disuwuni sapaate ingkang sanak pamili ingkang wonten alam donya niku sageta napa istilahnya nggih tawakal terus ikhlas kalih ingkang wangsul dumateng jaman kelenggangan sageta dipun pangapura dosane dipun paringi papaning kasikeca tepataken wonten swarganipun Gusti Allah ngoten lho. Niku lek nalika mulai geblak ngantos 3 dinten ngantos 7 dinten ngantos 50 dinten sekawan dosa dinten maksud kula ngantos sekawan dosa dinten ngantos 100 hari 100 dintenipun ngoten. Geblak niku maksudnya pas meninggali ya pesat nggih niku pas ninggal niku nari geblake niku namine. Kadang kan enten sing ditahlilaken sampai 7 dintenipun. Nggih niku panjenengan syariat napa umume tiyang muslim nggih ngoten niku panjenengan niku mboten ninggalaken kalih wong sedaya niku umat Gusti Kanjeng Nabi nggih ketak manut kalian tatananipun aturanipun Gusti Kanjeng Nabi ngoten lho. Nah, sing ngeten jangkepe malih niku nganu Mas lek empun napa niku uberampen sampun dipun wilujengi angsal 7.000 dintenipun. 1000 dintene nggih, Pak. Nggih. Niku jangkep lek pendak pisan, pendak pindho niku nggih tasih sami mawon kados 7 dinten sekawan dosa dinten niku tasih maksudnya uberampene sami ngoten lho. Oh berkate niku wau tasih sami lah istilahnya. Sami. Berkate ngoten nggih, Pak. Nggih. Nggih masih napa niku sewunipun niku jaman KCO titik namengan. Niki lek sing jelas sing kados 1000 dintenipun niku nggih wonten tumpeng bongkur malih. Wonten apem ingkang kasebat rubi arum. Niku dipun tata rapi kalian keleman jajan robo-robo. Maksudnya keleman jajan robo-robo niku warna-warni lah. Wonten kadang-kadang nggih wonten roti, wonten sak lintu-lintunipun ngoten nika. Lah kan bisa diwastani keleman jajan robo-robo. Lah niku sing jelas nggih kados sing kula aturaken niku wau terus wonten malih kupat lepet, wonten ketan kolek. Lah tumpeng bongkur niku nggih kangge mbeteni ojate soma lan raga, ninggal soma ninggal raga ingkang sampun lepas parane ninggalaken sanak pamili ingkang tasih wonten alam donya mugi tata tutup tahwalan tawakal. Dene apem menika utawi rubi arum niku kang ingkang sampun katata rapi kalian keleman jajan robo-robo. Niku nggih sami mawon kali sing kula aturaken wau kangge mbekteni Siti Luka Jana Luka ngeduk lemah nata soyot lan sedaya niku nyuwun ampunan dumateng ngarsanipun Gusti lan sedaya wau kangge ngempalaken jasatipun almarhum sinten napa almarhumah sinten yang meninggal niku kersane jembar kubure padang margine. Dene kupat lepet niku kangge mbekteni almarhumah napa almarhum sinten sing ninggal niku supaya ingkang sampun lepas parane dan niku kangge mbekteni ingkang sampun wangsul ingkang samping
jaman ajati wangsul dumateng jaman ajali lan mugia dipun aku dening umat Gusti Kanjeng Nabi lan amale ingkang sayan dikempalaken wonten ngarsanipun Gusti Allah. Lah dipun pengeti wonten dinten napa niku awanggenipun wilujengan ngoten. Terus ingkang terakhir menika kanaran ketan kala utawi kala ketan kangge ngentun pandonga sukma langginge sinten sing ninggal niku wau supadosa saged cecaketan kalian ahli malaikate ugi sedaya kesayan amal kesayan ini pun menika saged dipun kempalaken wonten swarganipun Gusti Allah. Lah sedaya ugi dipun pengeti wonten ing dinten napa anggenipun ninggal ngoten lho. Oh dadose macam-macam sego berkat sing sak warni-warni niku wau wonten maksude piyambak-piyambak ngoten wonten to Mas. Enten lawuhe, enten jajane kan ngoten kan. Nggih. Terus apa menapa niku sakniki kan sedaya niku ditata rapi wonten ing keleman kala wau. Tapi nggih kasebat ngoten wau. Dados mboten anu nggih mboten sami kali acara selamatan-selamatan lain kados sing wonten sego tumpenge. Oh, mboten. Mboten nggih, Pak nggih. Mboten. Padahal hari ulang tahun kan enten tumpeng kuning. Terus peresmian opo biasanya kan wonten tumpenge ngoten niku nggih, Pak. Nggih metri neton utawi metri napa bayi telon-telon, piton-piton, pitung sasi niku lho pun asal pitung wulan ngoten niku. Nggih. Kan selamatane nggih wonten tumpeng bucek, brok buceng, wonten brok golong, terus wonten jenang abrit niku mboten sami ini dugi kiriku nggih lek anu nggih wonten iwel-iwel napa niku nggih wonten maksude kiambek-kiambek Mas niku. Oh dadose berkatane tiang meninggal kali tiang sing tasih urip niku mboten sami nggih Pak. Sami. Nggih sami segone tapi nggih cuma uber rampene niku wau cara ndamele niku mboten sami nggih mboten enten tumpeng pungkur Mas. Nggih. Nggih mboten enten apem. Kadang kan enten sing Mas Tani lek berkate wong mati ku rasane kaya aneh. Kadang enten sing sanjang lek berkate bayi niku enak seger sedep kan ngoten apa nggih. Nggih duka malih lek masalah niku kula kiambak niku sakene ngoten nggih mboten saged betakaken gesing pokoke luwe terus kalau nggak enak kabeh. Nggih. Sementing tujuane sedaya menika kan nyuwun kawilujengan supados napa nggih istilahnya kados tiyang muslim niku sedekah kang ngoten nggih. Nggih mulaken kasebat misale sinten sing gak ada hajat misale kados jenengan gak ada hajat kan misale hajatipun misale kados panjenengan gak ada hajat kawilujengan sedekah kawilujengan terus kali sabiyantu pandonga niku disuwuni mugi-mugi kalian pangeran niku dipun bales seandainya misalnya nuwun keselamatan napa medhi kan mugi-mugi dibales keselamatan, kesehatan, rezeki ingkang kathah. Nggih. Ingkang barokah. Lah ngoten nah. Nggih. Nggih lek ngeten iki kula cara ngaturaken ngoten kata-kata sing aneh-aneh niku karanten mboten enten keadaan ndak wonten wujute niku kula nggih mboten pate wani lek namung kepengin mangertosi oh tegese ngeten ngoten nggih. Nggih wantun tapi lek ingkang masrahaken niki nggih kuates sing mboten ngoten lho. Oh nggih. Nggih ngoten mawon Mbah niki kula kinten cekap semanten mawon mugi-mugi niki kula sak kanca saged angsal wawasan malih mengenai uri-uri budaya Jawi. Nggih, perkawis ngoten kula gatu kula namung sak monten Mas, mugi-mugi sedaya lek umpami saged memahami ngresapi nggih kenging dipun pelajari ngoten. Nggih, nuwun sanget Mbak Sulan nggih kula badhe wangsul kula sak kanca nyuwun ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.